Alhamdulillah. Aku ngadep rene bali ya Rek ya Allah. Sugeng dalu nggih Mbak Niken anakku. Wilujeng dalu Bapak. Bapak sapa? Bapak. Ayo. Kalau. Bapak Adiono. Lah, kenal karo aku. Mboten. Enggak kenal kok bapak-bapak ayo. Ya kan kita keakraban dulu. Oh, betul. Ya mosok kate kek. Ah iya. Kok nek wis akrab terus diapakno? Sakrab. Akrab ya sampean sangoni. Sangoni, kok sanguku ambek sangumu akeh sangumu are. Ayo kan tapi sing tuwek kan nyangoni sing cilik. Bener ya. Yo yo. Ya kok nek aku uman tak sangoni nek aku gak uman utang ngono. Kok cik. Gak kualik. Nggih, Iya. salingan Nggih. riyen Salam, Bapak, nggih, derek nggih. Tepang, derek Nggih. Ajar. Nggih. Kula niken Salindri saking Kota Kediri. Desa Pakunden. Kecamatan Pesantren. Oh, pesantren. Injil leres. Putra Bapak Dalang. Putra Bapak Dalang Ki Degleng Gondo Supono. Dengan ibu yang keberapa? Ibu. Ayo. Ndak penak tembungnya, Mas. Oh, iya ya. Dengan Mas, ibu ya. yang ke 1, 2, 3, 4. Hitungan piro? Ayo ngono wis. Ke Ibu ke 12. Betul. Ibu yang ke pertama. Oh, yang ke pertama. Iya, menutupi saya. Betul. Iya. Mas yo apa ya ditutupi rek ya apa arek. Mesti pertanyaane ngono kuwi ya, Soalnya aku tahu arek. Tahu ya wes dikit dhewe. Iya, pikir dhewe ya. Nggih. Silakan mengaturkan apa yang Anda unek-unekan di hati Anda kepada semua para penonton. Jen iki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat. Gedung Sukodani. Hah? Balong Bedo. Kagem warga Sidoarjo. Ah, ya wes, betul Sidoarjo. Loh, kan iki kan dari daerah manapun. Maksudnya di desa manapun, tidak hanya desa sini. Sing penting iki wong Sidoarjo kabeh tumplek-plek dadi siji ning kene. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun sowan dateng mriki kula ngaturaken maaf sebanyak-banyaknya dan terima kasih sebanyak-banyaknya karena sudah hadir di dalam acara hari ini. Mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng Pak Bu Allahumma. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Dipun paringi lunas utange Allahumma. Amin. Kalau wis lunas utange ke utangna. Ojo. Ojo niru aku. Aku yang ngono lunas utang-utang mana. Kalau jenengan, kula mawon nggih. Ngoji. Tidak apa-apa, utang itu tidak hanya uang. Oh iya betul. Neng utang itu bisa janji, bisa ucapan, Betul. bisa perilaku, bisa uang. Nah, seperti itu. Ini acaranya adalah manten, yang manten namanya adalah Mas Hafiz. Iya. Hafiz dan juga Mbak Apri. Oh, dua temanten itu. Oh itu dua temantennya. Oh nggih, Mbak manten cakep nih. Mbak mantene ayu, Mas Hafiz ganteng, jan cocok iso lek pemenin duwe anak ya Pak Dalang ya. Engko anake koyo boneka tenan. Ya muga-muga wae sakinah mawaddah warahmah. Terus langgeng sampai akhir hayat. Hanya maut yang memisahkan, cepat diberi momongan. Pokok kuncinya wong rumah tangga Pak Dalang ya, saling melengkapi, saling mencintai, saling menyayangi dan saling menghormati. Betul. Niken Salindri juga sudah pernah mengalami jadi kemanten. Saya belum pernah mengalami, tapi saya bisa mengambil dari pengalaman orang tua saya. Oh, seperti iya. orang tua saya itu tidak boleh dicontoh. Iya betul. Seperti itu. Iya betul.
saya mulai dari pengalaman bapak ibu saya dan orang-orang lain. Saya tuh jadi takut tambah dewasa Pak Dalang. Aku dewe ya. Karena semua laki-laki tuh sekarang menyakitkan. Betul, betul. Semua laki-laki menyakitkan, betul. Bahkan tidak laki-laki juga, cewek juga sering menyakitkan. Oh, nek cewek gak menyakitkan. Lah apa? Mengenakkan. Beda Pak Dalang, orang kok ngono kuwi Pak Dalang, sanes. Oh, sanes, Maksudnya iya. menyakitkan hati, Oh, bukan gitu, mengenakkan Iya, masalah asmara ya, iya, bukan. iya. Iya, tidak perlu dijelaskan ya. Iya, oke. Iya. Kalau dadi iki ngene Pak Dalang, saiki usum-usume kuwi ditinggal rabi. Oh, usum. Padahal harus menjalankan hubungan asmara selama bertahun-tahun yang ditinggal rabi. Ini kan kaya adikku kalau Adi. Lah dalam Mas, kowe ra ngrasane lorone ning ati Mas, lorone Mas. Kan. Atiku nanti. Hah? Atiku Ati. nanti. Dadi nek ati lara iku ngene. Iya, ati, Pak. Ngene ta. Oh, ati kene. Ah. Berarti munggah atine. Benar, munggah. Kok jike rek? Ati ndek kono, di ati ngono. Aku ki ngene ati-ati ngene iki diwarai karo sing pinggir kono dhewe kae. Pancene iki kono iku goblok. Wong atiku kok dodol apa ati kok Seno. gone. Uang kok gur mencap. Lah iya. Hele disawang-sawang ajan kaya Mbak Niken. Iya. Nih, Niken dudu Niken Salindri, Mas. Salah. Kon Niken tuh Mas. Niken sa titeng. Ora mbak yo. Ngono lho kok nangis ngono lho kok iso. Aja nangis. Oh ya, Kak. Lah iki kabeh lho kaya lho kaya wedhus lho. Pi. Kok cilik. Niku Pak Dalang. Nyuwun sewu niku lanang napa wedok, Pak? Sampeyan takoni. Coba. Pi. Pi. Niku nggih saged jumeneng napa? Sing ngadeg kuwi. Iki wis ngadeg. Iku wonge sing ngadeg. Wong eta. Iya. Anek jentikane bang ngadeg bandak. Engko lak digeploki. Awas lu. Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullahaladzim. Lapa kok celuk-celuk aku, he? Lapo? Ketopraan. Oh. Diapakno, Ken? Napa, Pak? Kaget ta sampean, Nduk? Oh. Ya Allah anakku, iki sampean manglat. Kok iki anak sing ibu nomor. Cok iki ibune. Oh iya, aku anak iki Pak Dalang. Iya, iki Nggih, niki bapakku lho. Tuh. Oh, Kak. Bapakne ayo. Dudu ibune bapak. Ibu metu tekan ndi ya? Teko endi? Atiku ditemak. Ati kok ngono. Atiku Iya, percaya. ditemak. Nek atimu kok ngono. Iya, atiku. Dari iki lho. Lah ya bener ta ati ki kene ning kene. Iya ning kene atiku. Lah ya berarti atiku barang ning kene. Iya ning Ora. atimu ambek atiku digatokno ta? Tak Tuh. sangkap jongor. Kan dadi seduluran. Loh. Ayo digatokno ayo. Nah, Oh, lek digatokno wedok karo wedok kan ya ora pantes. Oh iya Ben. Aku lali nek masak wedok, Rek. iya. Wah. Kudu tak coba gelungku iki. Masa nafsu karo aku. Aduh nek gak gelungan ya. Wah. Wong aku sedulungan. Iya. Lho iki sini lanang ta wedok sampean? Perempuan. Oh, perempuan. Ya Allah cantiknya ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Cantik ta? Cantik. Iya mamaku, iki susune asli ta. Sing kene mang apa? Pertalit lho ya aja macem-macem. Lah sing kene. Pertama. Ono mana situ, Dik? Ndi? Premium. Sing ngendi? Demokan ayo, demokan iki. Demokan. Sing kene ta. Kurang mengisar. Kene. Cocok kowe. Alah kok JW. Ayo wanita. Iki jane wanita apa
apa dodol solar ya? Ayo, wanita. Solar yang ambune kayak solar. Lah iya. Sampean biyen ku tak miki sing sebelah kene nah. Yo ngalah mosok sing Makanya delok wis sih. gede lho. Pertama iki 15.000. Oh jejelan sempak ngono kok. Masih ngono ya sempake bapakmu iki. Kok iso? Ora kos kaki jek apik sempak kok sempak kemamel kok iso. Aja dibuka tala rahasiaku nduk. Ayo, lek bener sampean ibuku. Iya nak. Sampean berarti suaranya mirip karo aku. Heeh. Dijal iso nyanyi ora? Ya iso. Lek muni yo iso ki lho. Lali aku lali. Oh, aku lali. Wong lanang kok iso duwe wulu ki lho. Lah iya. Loh, iki wong ngono. wedok deh. Keajaiban dunia wong wedok duwe Iya wulu. padha nek elo. Lho ya berarti temenan anakku kon, Nduk. Temenan rek anakku rek ketemu. Iki wulune sampe tekan dhuwur ora? Terus. nantang. Mangke tak dibana temen, Nduk. Ayo tak nyanyi. Nyanyi apa? Biasane ki, biasane ki lek blegar ki biasane ki nganu lho, suarane gedhe lek minggu suarane cilik ya. Lah ya Allah Jan, sampean kan berhubung maca cantik kan? Berarti mingkup terus suarane blegar lho. Iya. Terus dicelok rana anak sing nyawer ngene aku goblok. Napa-apa. Ngene aku cekak kebrojok. Amit cabang bayi. Apa ngono? Ngene berarti aku cekak kebrojok. Iya wis aku. Ya wis ngono ae dipertahankan sing penting suarane wedok. Heeh. Lho kan kadung disawer yo. Kok mari suaramu gedhe ra sida nyawer dibubut maneh. Melayu kabeh wong-wong iki. Iya larik temen. Ayo sampean sing dinteni duduk aku. Rumangsa ya, rumangsa. Wis, longgo. Sing dinteni aku sing dikekal-kalan kono soalnya. Iya. Gak apa-apa jenenge anakku. Diomongi wae bapakku kok. Lagune napa niki? Oh, wonten berita ki napa, Bapak? Duga. Oh, mungkin dari kedua temanten, kedua betul. mempelai. Betul. Ada permintaan apa? Atau mungkin kedua temanten mau ke sini? Jika tidak apa-apa, ayo. Mantannya digarap, Ini mana ini? Anu Nduk niki kan. Dalam. Kan mata Iki ini. nek teko Jakarta niki nyuwun lagu Ninggal Katresnan. Ninggal Katresna. Niki menawi saking Jakarta nggih. Nggih. Saking Yayasan Yaibat ingkang dipun ketuai Gus Warno. Siap, Pak. Niki napa? Yo Mas. Lah kemanten munggah toh? Nggih. Wah, beri tepuk tangan untuk kemanten berdua. Iya. Ya Allah bojoku rek. Masa Allah ganteng rek. Halah kok iso gragas ki lho. Lah iya. Wong wis enek bojone kok iso gragas. Ya ngalah Mas sing gantenge yo. Ya. Untung nyilokno aku. Yo ben. Ibune dhisik, engko nek enak tak kandhani. Ibuke ra duwe susu ae lho kok kemlinti. Kono ki lanang padha lanange mosok jeruk makan jeruk. Kalah aku nek juara lanang aku kalah aku moto, aku mule. Oh iya ya ora. Nganu cewek wis cewek. Iya. Cewek karo cowok. Nggih, niku mantene. Oke Mas. Selamat nggih Mas buat Mbaknya. Terima kasih banyak. Selamat ya Mas. Ya Ayo, Allah. Ben. Ayo, Ben. Selamat ya Mbak. Lah kok aku. Mbak ora dicipak-cipik kok. Pak Ci. Iya toh. Selamat ya Mas. Oh sampun jare keweden ya Pak. Keweden Sama karo aja kon wedi karo ambek aku ora. Aja kuwatir aku gak iso meteng Mas aman. Iki ae tengono aku. Bukannya orang iso meteng tapi Mas iki gila. Ya wis aku ngalih. Jomu tuh ngang. Oh nggih Mbak mantan bisa di sini Mbak. Karena itu bahaya itu nggih. Jinak itu liar. Nyate. Ini Mbak mantan sama Mas manten. Saya mau ucapkan terima kasih banyak karena sudah menyeluk saya. Apa Dan menyeluk? juga Apa menyeluk? menyeluk, Iya. menekakkan. Oh, menekakkan. Menekakkan saya dan juga Bapak Ki Dalang Hadiono Sarombongi. Ini bakso ah.
Aja sak rombong iki. Sak rombongan. Ah. Nggih sak rombongan. Mbaknya ini masih muda, masnya masih muda. Pengen punya anak berapa Mbak kalau masih muda? 10. 10. Gak kayak aku, anakku lu swidak 8 bareng kabeh. Kok Ayo. iso? Iya. Jaran. Bojone ya 78, matek 10. Karo sampean. Karo. Ya sampean iki anak bareng, Nduk. Terus iku bareng. Sing ragil ndi sing ragil? Gak ono. Lha iku anakmu modele piye, Mak? Ya bapak itu mana situ. Ngono. Investasi. Kok nek wis gede-gede Anak kok investasi iki lho, anak kok investasi. ya kok nek gede didol 250 lumayan. Ngawur anak kok iso didol iku lho. Mboten asal ditiru nggih Mbak nggih niku klejingan nggih. Iya, kejingan. Nggih. Wah, mungkin ada permintaan lagu apa buat Mas Manten dan juga Mbak Manten? Dadi siji, siap. Bisa nyanyi? Bisa joget? Mas iki lek tak sang-sang mirip karo sapa, Mak? Sapa? Karo Paling artis Korea. Artis Korea. mirip karo mantan bojomu kuwi lho. Duh, gak iya. Sing ngendi? Sing nomor piro? Sing iko lho. Bingung nek golek Wis bojone kakean, aku. kakean. Mirip karo pacarku ya, Mak ya. Iya. Kok ndelok iki pacarku. Duh ya gak apa-apa, langkah Mbak. Mirip. Apa? Oh, jenengan Kediri pundi, Mas? Mojo Rata. Mojo pundi? Oh, Mojoto. Nggih. Kalau Mbaknya asli sini. Oh, nggih alhamdulillah. Mas Lening Kediri yo nanggap maneh. Ya. Oh, masuk bintang tamu kok Kediri nekane ning gone Sidoarjo. Ya ora apa-apa, Dek. Ini musisinya ada. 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 Versi apa, Ken? Dadi sijinya dong. Ayo, versi apa? Versi dangdut Pak, masa ketawang Pak. Iya. Versi dangdut. Hah? Enak. Masnya nyanyi ya? Banyak agak di tengah sini. Mak. Masih dijak joget loh. Sama jari duet karo aku. Oh joget Duet ae. ae. Anu Mas, joget karo nyawer ngono ya. Aku tak nggo kono ya, garapan nggo kene ya. Sampeyan nek ning kono gak entuk saweran mau digolekno. Oh iya, pinter ya Anda. Sik cilik pinter utang ya arek iki. Nurun mbokne biyen. Mbokne tuwek goblok. Lah iya. Oh, sawerane teng ibu sedaya. Mboten sanggup berarti niki wau. Wah. Sing sangu iku ibuke delok duwe sak gebok iku lho lho. Bu, Ayo Bu. didelok duwe. Bu jenengan mriki pisan mawon, Bu. Ayo, Bu. Monggo Ibu. Monggo Ibu. Ayo rene. Tunuk bling. Tuk tang tuk gling, tuk ding tuk tlang tuk gling. Spot ya. Ayo Bu. Spot Ayo, ya. tandana. Spot ya iku. No geleng. Iya. Monggo. Tanggung aku tekan tuang ati sing misake nyawa kang Beri tepuk tangan untuk Niken Salindria. kowe ra gampang kena godho bebarengan saka ati aja ngasih ngarani ngomong siji ngomong kowe takkan mati kok ora gelem nyawang aku ki sajake wedi mau to Mas sungkan karo sapa anggap aku ki adek dhewe yo
bersama Dian Salindri bintangnya Kota Kediri. Alhamdulillah sing duwe gawe dan juga Mas Manten, Mas, Mbak, niki mau kula mengucapkan minta maaf sekali. Iya. Karena suaranya tidak stabil. Wis maklum lah memang dari panggung ke panggung Iya, benar mengalih-alih. sekali. Iya, mengalih-alih. Ini tadi agak kerandatan ya Pak Dalang ya. Amargi niki mau 3 lokasi. 3 lok. Nggih. Matur sembah nuwun, Mbak. Mau imbau lagi, request saja. Sampok kasih banyak buat masnya, Mas Hafiz dan juga Mbak Sopo. Mbak April. Oh, Mbak April. Nggih. Ibu niki sampun napa malih, Bu? Ya. Wis. Wis ya apa lah ngono. Sampun. Oh, dereng. Oh, dereng. Aku kira-kira aku njaluk versi J ngono piye? Versi J, Pak. Heeh. Kuat ora yo? Lagune apa sing kira-kira cocok ambek versi J iki? Ya iku mangan. Apa ninggal Katrisna ning mangan? Oh. Atau mungkin mbaknya nanti, oh versi J digawe akhir-akhir mawon Pak. Ngoten nah. Kita duet sama mbak-mbaknya nanti aku sing joget. Oh, betul. Yo. Iya. Saiki melayani penontonnya dulu kersanya bisa nyanyi bareng dan juga joget bareng nggih Bu. Betul. Ibu-ibu mau joget bareng? Setuju? Wes saiki happy dhisik Ibu yo. Saiki dihibur dulu masalah utang pikir kari yo. Sesuk dipikir maneh ya. Mungkin ada request lagu? Dalam. Ojo nyemoni aku kan. Oh, Pak. Hah? Kita ini ada di panggung, Pak. Iya. Kalau di panggung itu kita tidak boleh memikirkan hutang dulu. Nah iya. Hutangnya dipikirkan besok. Tapi aku gimana mau mikir tok. Lah apa Pak wis diceti dah. Iya. Orang apa Pak, yang penting dhewe tetap tanggung jawab. Betul. loh. Nah, iya. Kita ini mencari uang itu buat siapa? Ya buat itu semuanya itu. Buat orang lain. Iya. Dhewe kan bayar utang gue banget. Iya. Ora gak dhewe, Pak. Iya. Iya. Ayo, ibu-ibu siapa yang mau? Ibu-ibu mungkin request lagu apa? Nah, betul. Reza tadi siji. Ada yang bisa lagu ini enggak sebenarnya? Iya. Iya. Oh shit toh. Kosek. Aku minta nadanya D dong. Kopek tau kopek. Koke. Iya, kopek. Dede.
Nadane apa Marek? Nadane apa? Nadane B ning ser, Pak. Oh, B ning ser dadine beser. Iya. C aja, C. Ya, Do cewek aja. berarti munggah maneh. C. C nang wur dadine C wur. Bu nyanyi ya, Bu ya. Iya nek. Ambekan dhisik, Bu. Iya. Nek gak ngono nadane A mbek G dadi age-age. Nanging opo alasanmu ning aku kowe luwe milih kowe ninggal aku ninggal satu kurang apa niku
susu. Kok cilik. Yo. Nek 100 ditambani lek 2000 dilebokne susu. Gak kualik ta. Kualik kudune ngawur. Kok cilik piye sakno rek. Oh iya nih tadi terima kasih banyak buat Pak Bos yang sudah menyawer Pak Dalang. Semoga barokah. Delok koyo pitik ayamen lho. Apa gak ngono? Awiri Lho bisa. lho. Susumu nek dhuwit 2000. Gak apa-apa jimat iki. Jimat. Terus nambah kowe sing dinteni, Nduk. Dudu aku. Bintang tamune sampean. Sampean, gue stare aku. Ya wis. Manut. Wong kita ini di sini tuh disuruh duel. Duet. Kok pikir perang wayang ta duet? Ya wis ngene duet ae yo rene. Apa? Amit-amit. Rene lho. Ya Allah kok ngalem meram ki lho. Beci dapat Kak. Wedi apa? Aja men nglakai saja ae ngudunen lho. Gak oleh ta? Gak oleh. Bokongmu lho kenjentiten oleh menggawe. Iya iku mang ditapuki iki, Cur. Apa jenenge? Tutuke iki lho kendang loporo. Ya nek gak tak selempit kok kena ndase iku mang. Jongor. Nyut ngono are. Iki yo ngene iki sepak diundang-undangno aja. Lah tak benakno ben ngono kok ben gak bengok. Ya kok mledingen niku kok iso. Iya. Hah? Lato-lato nih. Hah? Masa ana dulinane? Ana, rungono ta lah. Nek ngene gak muni. Terus Ngene. oh ngono ya. Ono Sampe gak duwe lho. Aku lagi kok. Lho. Hele mbak ya kan tuh. Gak duwe aku tok spesial. Oh, berarti sampean iki termasuk cewek spesial. Iya, punya apa sih? Punya apa? Ya punya lato-lato. Oh, carane martabak itu martabak spesial itu telur dua. Iya, aku martabak spesial. Ono Ya anak telure dua. Kok iso ya unik ya iki ya. Unik sekali. Iya. Unik sekali. Padahal ada unik tek. Oh, gak Dua. Oh, diapa. iku lato-latone gringgingan iki. Gak diapa-apa muni. Gak paham wis, mbok wis. Hei aku aja mau warai nakal lho. Ika, Ma, Nduk. Ika. Mama iki gak muruki anake nakal. sampean kan tahu kan aku kelas berapa kan mama tahu. Iya makanya wis mama ae sing rusak, Nduk. Mama didekno wong 17 lho mama meneng ae aja sampe anakku. Sampeyan men aja niru mama ya. Iya, mama kan harusnya kan mengasih contoh yang baik-baik itu kepada anaknya. Lho baik mama iki, sampeyan tega ta wong lanang keleleran mbok dalan. Ya tulung ngono. Aja sampe keleleran wong lanang tulungan kayak mama ngene kok baik. Wong lanang sampean tulungi. Iya tak tulung. Sampean itu membahagiakan orang banyak ya berarti. Iya, sampeyan tiruan ikune aja tiru anak barep swidak 8 iku mang. Yalah, Kok cilik. rusak guys. Ayo, Mak. Ayo apa? Linggo ae kok. Iki lho, bar ditapok iku malah nyut. Oh, iku masih ditapuk sih sing tengen sing sing kiwa urung. Ya aja tambah teng ngono kok. Nggih, niki pripun Mas Dalang? Niki enten panyuwun. Apa Request itu? lagu apa iki? Etaning ten. Hah? Ribolo. Ayo etane ten ribolo. Bolo. Kagem Mbak Niken. Nah. Sambel kemangi apa sih rek? Anu bae kurang. Iya. Kocike sing adek loro sing dikeki mek situk dalan Kak ngoro. jahate. Ini juga ada request dari Jakarta Lungite Asmoro. Nggih, Pak Dalang niku juga ada request dari Hong Kong. Heeh. Mau lewat WhatsApp apa napa live chat niku wau. Anyune bajing loncat Bajeng loncat dari Nggih. Hong Kong ya. dari Hong Kong niku wau, tapi sing nyanyi mbak-mbake mengke sing beksa kersane kula kalian niki. Ana telu bajinge. Ndi? Sopo ae? Iko situ. Ndi? Iko situ wis gate HP-an,
perawatan HP yang ayo nang adeg bajing. Ada perawatan Astagfirullahaladzim HP ya yang Allah. hati ayo ngadeg kok aku wis dipeluk-peluk ket mangkono lungguh-lungguhan are. Iso ayo. Iya, dari Mbok sing Jakarta. nganggur niku nyeluk kancane bajing iku lho. Mangga Mbak mriki. Ingkang kersa bajing mangga sama ngadeg. Untuk Mbak Ika Rempong disuwun Gus Warno, itu tadi lagunya Lungite Asmoro. Udah nggak lah Ika. Ya, ayo Ik. Lo Mbak Niken iki sing joget disakno suarane nek Cepot dipukul lo terus rek. tak dicepoti. Dari Disepoti, Selempit ya. we. Dari Selempit Damian Gresik nyuwun kangeni ati. Kuatah request. Nggih. Monggo. Bajing loncat mawon mengke. Bajing loncat nggih nggih. Condong kalih. Lho Mama kakek nandi Mak? Iki lho ayo ngadeg. Ayo takok. Ayo Ik. Bajing loncat. Ya, masuk. Ika Rempong, Avi Subanci dan juga Niken Salindri. Subanci. Ya. Mau dicaluki ya. Gampang-gampang. Wis ayo wong telu. Kok Ika, kok tak dumi transferane. Nakalan sing ditransfer sing kuno sing layani aku. Beres. Mbak iso lek guyu lho. Apa sih? Biasa. Ken, Guyune Ken. perewangan. Duk, iki Ken. Dalam. Aja kaget nek guyu yang ini iki koyo mak lampir. Nggih, nek ten Mojokerto niki kasar ya Pak Dalang. Nggih kasar. Oh, bahasanya kasar, enggak Heeh, apa-apa. Nek guyu nggih gak apa-apa. Contohnya kasare piye? Cuk. Iku nek mau Aku ket sore ngempet kuno enak-enak cuk ngono are. Aku ket sore ngempet dek. Timbangane bajing ora mending cuk. Ya, mana pisan kas? Cuk. Ya, enak nek tak cuk iku. Pinter. Ale misuwi ada prono. Lho, ora masalah lho. Wong apa jenenge namanya orang Cuk. Surabaya. Orang Surabaya, Mojokerto kan dekat Surabaya. Iya, betul. Biasanya kalau manggil orang itu cak. Dengan bahasa keakraban itu juga cuk gitu. Ya, untuk keakraban. Untuk ya. keakraban. Ayo, Rini ya. Aku gak wani muni ngene kamu gak wani ya Rini. Aja ditiru. Iya. Ku mah gak ngono sayang tenan di zaman kok. Aja dikempit kuwatir melentek. Wong dekne ro dhewe ngono iki lho njaluk bareng. Sumpah, gak roh Mas. Iya. Aku iki lali, biasa lek ngoyo arek-arek kan Iya, balik. lali nek iki Lali lanang. lek iki lanang mlebu jeding alek ku ngowos tak gekno. Wah. Ya aku meneng ae wong dekne meneng. Ya tak tumboni dek ngomong sih. Kok wayahe cawi lupi kon mangga tangi ya. Ya pengen ya. Pengen ya. Makanya tadi bencong. Iya jakakno wong lali ya. Iya, ya iku panghoki kelalek kok. Wah, ngene are. Ya aku meneng ae wong dulurku. Ayo lagune. Ayo lagune. Kok sampai menisuk ke aku weteng iki kok rek nek ngono. Blek tak jeng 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 jeng. Ya ngono warahono. Ayo ditata nggone. Amin Ya ngono. aku ngene ae. Ya. Nakalan aku dikuat ini. Aku tentek nggon. Hai. Ika dan Niken teng mriki untuk jaga. Si urusan pengobosan iku mau aku sik gorong paham. Melek. Kok tak wuru ide untuk ngobrol sampe aku ayo. Orang perkara ngono ini sudah Ya- jam malam ini. Ya kenaan kon ngobos sampe Jam-jam yang Niken. ngelek ini. Oh, jakakno ngobos ae. Kok iso nyeritakno nguyuh ning gone dhuwur panggung iku lho. Iya, kok cike lah. Cek mesti nguyuh iku mau. Jangan ditiru. Nggih. Nggih. Untung sampe gak ditunggoni ngising, Mbak, ora dicari iki sampe niku. Lah yo alek kok kaget. Oh, enak mlebu bareng wong loro aku ndodok rene. Tapi Wes. kok ya meneng ae lho kuwi. Tapi kok ya meneng ae. Iki jakakno encene kok. Tenang ae lo ngadeg nek sandringku ngene. Ayo kok orang iki yo ngene kan ditabu-tabu. Lah, iya. Rek. Ayo Mas, monggo. Siap. Ya.
Jan berbeda-beda jogete. Sik. Jarno ya Bapak, Jarno sik. Jarno. Berbeda-beda jogete ya. Wong telu iki lho wis lunas kabeh. Jarno. Jarno. Lho sing ngendang jeleren ngoyo. Ayo. Is, kembali kok isano. Jogete berbeda-beda. Sing iki kaya uler. Sing iki mang kaya Kendangan aku kuatir ngowos iki. sing kono wakah. Ayo, ya. Beci
Jogete gak padha tapi sepel. Iya. Apa maneh api? Mak glenduk-glenduk. Ayo, ayo. Dia mengubahkan yang bagian bawah, Pak. Betul. Biar Iya. obah. Emang ciri khasnya kan dari sini terus sampai ke sini. Iya. Wes, mati apa enggak ning kono Ayo, ae. ati panggane kono. Nggih niki pripun Madalang? Nggih, niki wonten panyuwun niki. Apa Niki lagi? saking para penggemar niki napa request bojomu tak silihe. Ah, mo. Bandane lah Duwe iya. bojo dhewe Lah kok iya. iso disilihne Dari nang Trawulan. Niki wonten sing nyuwun retek kelutan. Niki Nggih. cakus nggih. Niki lho, Mbak Ika kok mudun. Nggih, niki kula tak istirahat riyen. Nggih. Niki kersane dilanjutke kali mbak-mbake, mengke kula malih. Ngoten nggih Pak Nggih, Dalang. leres. Mangke untuk yang terakhir kalinya versi J-nya jangan lupa. Ika. Ayo. Saya beri spot
anyel. Anyel Samboyoni. Nggih Samboyoan. Iki ana lagu, ana pamundutan lagune Lewung. Wonten pamundutan lagune Lewung. Menawi dipun gantos lagu litune nggih monggo Gelo terserah. mawon nggih Pang kersane nututi. Gelo nggih. Oh nggih. Versi jaranan, versi C. Lagune Gelo. Adi Budaya.
bareng ayo. Ayo. Kabeh yo, bareng yo. Ngambuk eleke dhewe-dhewe. Iya. Ayo, ayo. Siap? Mulai. Kaya ngene lalapanku Sampai entek, sampai entek, sampai entek. Versi C. Wah, hey. Awas kejelok kok brek.
Matur sembah nuwun Pak Dalang. Sami-sami. Bapak Diono. Betul. Mugi-mugi panjenengan dipun paringi sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Sing penting jaga kesehatan. Amin. Ampun sakit-sakit. Mengke lek tanggapane full dikurangi mawon nggih Pak nggih. Nggih. Suara harus dijaga. Betul. nggih. Begitu Jangan- juga berdoa dari saya sama dengan Iya, jangan minum es. Nggak, Dikurangi minum esnya nanti. Iya, betul. Kalau minum yang hangat-hangat aja. nggih. supaya Contohnya susu anget. iya. Susu dikempit. Iya betul. Pokoknya gak susune api. Ini ku susu kedaluarsa Pak. Iya susu kedaluarsa. Diucapkan untuk semua warga. Semua warga yang ada Ya. di sini saya mengucapkan terima kasih banyak dan pulang dengan keadaan selamat walafiat. Terima kasih banyak semuanya. Amin. Beri tepuk Warga tangan. Sidoarjo hebat. Hebat. Alhamdulillah. Matur nuwun, Nduk. Iya, Mak. Iku mau wis dipinangkani ya. Muga kabeh pikantuk berkaridane Allah taala, selamat kabeh. Amin. Oh, alah jek ono ae sing njaluk foto bareng iki. Iki cantrik betik iki. Cantrik betik ini. Jan. Zaman selfie memang begitu. Oke, ya. Ya, zaman selfie. Betul. Nduk, apa, Mak? Ayo konon, Nduk. Ambojomu pendaramu kaya ngopo bacute? Iya, Mak. Muga kabeh keturutan apa sing disejo. Injing bedal goro